Makan teng piye, Mbak? Nek cara Solo Jawa Tengah iki makan teng iki kondisi sing awal mulane kahanan sing gor isone nyekukruk anteng ora duwe daya tenaga dadi malih dadi giyak kaku buotot bedor wabuh lho, jadi budi lho kuwi jenenge makan tong. Jadi ibaratnya ulo turui jadi nek ngerti musuh sing arep dipuangi jadi giya meneh lho arep mencekik. We saw.